Bebien wis tak tukok nek. Sak isine. Aku wong manis nalikane asa pisan ketemu. Sikrapala kang tumingal prang jambu samya medali leratatet wileting kota ong danyem angkong mengoncang niti benjang sang aji Mijil Ladinya ngetaliwus kutu sura wiloko kaya buta singa rekil Uhuhun Kontrang katrin projelmo Sarat balong Sino parko Barda ono Sino matali Nekin
leren sikik yo Mas Gareng di Bagong. Iya. Eh. Ora kerasa wis jam 2 punjul 5 menit. Pancen kok aku iki ngetutne kowe iki yo. Yahene iki yo goro-goro. Ya ora apa-apa. Ah. Ning iki kok tak weling lho Mas Gareng karo Dik Bagong. Pengen. Iki gandeng pentas ning instansi, pentas ning tengah kota bari aja esuk-esuk. Nah, mergo cedhak masjid. Ayo. Aku tau wayangan bar rampung setengah papat wae masjid pun kira. Sing baku ki lakone ki kecekel. Oh, iya no. Nadian dipocapne ora masalah, sing penting kecekel. Kecekel. Masih dalam rangkaian ya ta? Tiga acara ya. Sing dipandhegani utawa di ajangi jembar oleh Dinas Kominfo. Komunikasi Informatika Kabupaten Nganjuk. Iya. Acarane apa Mas Gareng? Hari Koperasi ya ta? Dua Hari Bayangkara. Ketiga Hari Bakti Adiaksa. Hari Bayangkara ya ta? Ini ora kleru 76 tahun. Bener. 76 tahun. Angkane 7 karo 6. Tegese 7 karo 6 ki nek dijumlah pira jajal? 7 karo 6 13. 13. 13 ki angkane pira karo pira? 1 karo 3. 1 karo 3 dijumlah ana pira? 4. 4. 4 ki tegese Bayangkara para polisi utawa Bayangkara ki tansah memegang teguh 4 pilar. Terus ya ngene, polisi kuwi sebagai pengayom masyarakat. Betul, pengayom masyarakat. Jadi saka apa-apa ki pokoke polisi bertanggung jawab siap sedia mengayomi semua masyarakat. Ora ki ben ketok kompak petrukmu mbok gawa ora. Tak gawa no. Ayo ben ketok kompak ora nyeli. Nah, kene. Larang petruk kuwi ditawa Pak Marhen 2 yuta ra tak kekno. Tenan mergo abang. Oh iya. Kuwi lah. Aduh. Ojo ngono kuwi. Kuwi pusaka. Supaka. Hari Koperasi. Iki 7 karo 5, 75. 75 tahun. 75? 75 iki angkane 7 karo 5. 7 ki muga-muga koperasi tansah entuk pitulunganing Gusti. Alhamdulillah. 5? 5 ki tansah ngugemi Pancasila kang sebagai dasar negara. Hari Bakti Adiaksa. Kepiro? 62. 62 angkane 6 karo 2. Dijumlah? Dijumlah 8. 8, 8 ki 8. 8 ki dengan landasan Pancasila. Ya, iso cangkeme wong ditanggapi mangga iso ae. Cangkeme Petro iki pancen lunyu, wis diakoni wis diakoni lunyu. Takone wong wedok-wedok itu. Akeh sing kesrekal wong wedok. Ya. Matur nuwun karo sapa wae Mas Gareng Dik Bagong. Ya kuwi matur nuwun jelasé karo Diskom Info Nganjuk. Mas Hani sekalian. Mas Hani sebagai kasih. Tur ya saka Pak Cuk. Pak Cuk Kepala Dinas Koperasi. Hari Koperasi. Iki kok nyumbang to mau. Nasi pecel sejumlah 400 bungkus. Luar biasa. Matur nuwun. Karo anu Yeah. Bapak-bapak jaksa saka Kejari. Oh, rawuh. Mau sore. Besok akan ya berarti engko ya, engko akan melakukan reboisasi itu. Wah, luar biasa, luar biasa, luar biasa. Iki awake dhewe lagu-lagu iki mau terus pementasan pada malam hari ini semoga bisa menghibur ya ta sing miyarsa lumantar ana ing lokasi alun-alun. Uga lumantar channel-channel YouTube kang kepareng mirsane memantau lewat live streaming YouTube. Oh iya. Ya limantar Asta Prata Media utawa Diskom Info, Radio Jos, Ndoho TV kang sarta JTV. Oh ngono. Ki nek layang tumibo ing panggon. Diwaos Mas Gareng. Nyuwun gending opo iki? Serampat. Mbak niki oh, mau wis. Sampun. Saking Pak Banti Ploso ana binate 100.000.
ya ora dibaleni neh ning ya digolekne apa sing sepadan sing gayeng. Gelang alit. Oke, okay, bisa. Alit, ya. Terus iki ya nek apa meneh? Layang tumiba ning WA ya. Layang tumiba ning WA. Nyun tembang banyu langit oh saking Pak Adi pariwisata kepemudaan. Nggih, matur nuwun Pak Adi. Pak Adi iki anu rekane Pak Tohari. Kasih kepemudaan. Nek Pak Tohari kabit ya. Kabit kepala bidang. Luar biasa. Iki nek dhuwit 100.000 iki lebokne kas. Lebokne kas. So dienggo futsal ya. Iki mau ndi mau futsal. Kadoan wis tak gone sik ae. Ya. Kudu percaya karo aku. Ya. Ya, futsal sing ngiperi Nanang kok. Bale marane nang endi? Dicekel ngiwo. Sadurunge gelang alit karo banyu langit. Banyu langit, gelang alit karo banyu. Ya sing nyemek-nyemek sik. Oh ngono. Nggo muka dimah ning sisen gara-gara. Apa? Sapa? Mbak Sri sing urung nembang mau. Heeh. Kangen suarane Mbak Sri pesek. Iya. Ayo sek. Mbak Sri. Wilujeng Injing Mbak Sri Wahyuni. Nggih, wilujeng Injing, Mas. Iki sowan ning alun-alun Nganjuk luar biasa. Ayo ngaturake tetembangan sinden sesendonan ta ngoning season goro-goro iki. Ayo arep ngaturke apa? Monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ayo arep ngaturne apa? Monggo. Dik Sri Pesek. Nggih, Mas. Cineman mawon nggih, Mas. Kepiye, Di? Ayo. Enggak ngatur. Ngono kuwi ben laris ngono kuwi. Malah kaya anu. Eh, sapa? Sapa? Ora iya. Malam hari ini ngono kae. Jadi ya iso gede-gede ning rasen karo. Ayo. Ayo Sri. Jineman kandeg nggih, Mas. Oke. Heeh, wis senengane Mas Badar iki. Wah. Jineman kandeg. Wis kandeg e sore nek tunggal e. Betul. Heeh. Seneng aku. Heeh. Aku ngising ae jineman kandeg aku. Iya. Oh. Blokone. Dintok ndang, dintok ndang. Dintok ora iso sedo metu. Monggo Mbak Sri Wahyuni jineman kandeg. Nggih, telok 6 nggih, Mas. Oke. Heeh. Jumeneng lho. Mboten usah. Ora ya. Wingi aku ndelok rekaman nek dalang sing ngejak Sri. Heeh. Dikon joget aku roh aku. Heeh. Ampun to, Mas. Ampun. Nek ora dosen kuno ya ora anu aku. Napa macam apa? Tapi nek kowe joget ki ya ya aja lah. Iki yang klasik-klasik saja di Sri Rasa. Mosok jineman arep diegal-egal nek kan. Ayo, kena tenan. Iya. Lakone gajah apa ya? Gajah Mada. Iya. Saya Subakir. Monggo. Wate sing bener iki wote ngati. Mong sira marani yeah.
Badar, Mas Badar. Piye, piye? Mau apa mau sing sing bener ki woteng ati. Ah. Oh ya bener pancen basa Jawa ki beda arti sithik ki. Nek beda. Kulinane kan ana sing kleru wohing ati. Wohing ati kuwi berarti kan buah hati, anak. Ya iku kleru. Sing bener iki woteng ati. Ana meneh dalang ning kono ado kono. Ado-ado to contohmu ki. Suluk ki ora ngerti artine ra tau belajar cakepan ki waton yo pede wae. Kepiye, Truk? Rikata Sang Gatot Kanca Tinon mapak Margo Suto. Arko Suto kok Margo Suto iki. Margo iki dalan Margo iki dalan Suto iki anake. Dalan panak. Lah kuwi sing parah neh Rikata Gatot Kanca kok wayange Anoman. Iya. Lah ya ngono to Pak Sipan. Iya. Rikata Sang Gatot Kanca mapak Margo Suto. Wah, nek aku ya seneng mapak Margo Suto. Ayo. Lagi ni yo. Wadak nembeh-embeh. Ya, lanjut lanjut Pak Sri. Kaya iki uga aja lali menyampaikan anu lho Mas Gareng. Oh iya, tentang sosialisasi bea cukai. Gempur peredaran rokok ilegal. Iki mau aku ya diweling karo Om Hanis. Kepiye? Kepiye? Bea cukai kuwi dadi rokok dan minuman yang beralkohol. Itu harus memiliki bandrol. Kuwi itu boleh untuk dibeli dan diperjualbelikan. Dan termasuk vape, vape. Vape buat nyamuk. Vape itu juga harus ada bandrole. Ya, iki kok ngene aku iki liquide ono bandrole. Iki aku yo nge-vape. Iki enek bandrole. Rokok yo ngono, enek bandrole. Kadang aku ngerokok yo eneng bandrole saka bea cukai. Itu adalah wujud ketaatan kita kepada negara to Mas. Coba tuduhno sing minuman beralkohol enek bandrole enek ora. Dan aku wis rokok karo vape kok. Ya ora enak aku ora gowo iso minuman berakok. Ambon benowo. Nah, iki tadi ya ta lewat Dinas Kominfo wayang menjadi sarana komunikasi jenenge wae di komunikasi dan informatika. Tansah memberikan informasi dan selalu komunikasi dengan rakyat lewat pagelaran wayang. Nah, iki jenenge mengakar rumput, gerakan mengakar rumput. Rakyat. Ya memang wit biyen iki nganjuk iki nek sosialisasi nganggo wayang sak weruhku. Duh. Ya, iki sing perlu garis bawahi Mas Gareng. Setelah adanya pandemi COVID-19, awake dhewe aja lengah kudune, ya ta? Kudune awake dhewe ngrumangsani. Ora mung wong nganjuk, tapi sudah diakui seniman-seniman di luar nganjuk bahwa pagelaran wayang kulit terbanyak itu di nganjuk. Data tahun 2013 penelitiane Bapak Suratno, Dr. Suratno, dosen ISI Surakarta kuwi menjelaskan bahwa nganjuk itu adalah penanggap wayang dan pagelaran wayang terbanyak di Indonesia. Wah, iki tenan. Tepuk tangan. Mulane aja nganti ilang budaya-budaya ngene iki. Do sing sregep nek nanggap wayang sing sregep. Mula ben gang ben keluarga nanggap wayang. Iya.
Mula awake dhewe kudu ngucapake matur nuwun terima kasih yang sangat banyak lumantar para sentana-sentana punggawa praja ingkang mapan wonten Kadipaten Nganjuk ingkang sampun paring kelonggaran izin dumateng para seniman engkenya kembali untuk berkiprah. Ngono ya, Truk. Dilanjut ya. Lanjut. Ki mau apa pamundute? Banyu Langit karo kuwi mau sing rapat diganti gelang alit. Oke. Okay, sing penting dek niken joget. Nah. Oh, iya. Wis enak dek niken. Oh, masih ada. Oh, bocah kok ayune ora umum. Iki nek menurutmu gelang alit e dhisik apa Banyu Langit? Gelang alit sih. Gelang alit. Oke. Gelang alit ayo sing ngaturke Mas Gareng sapa? Dek niken. Oke, ayo ya, jumeneng dik niken. Disepoti Mas Aryo ben rada rame ya. Ayo. Iso. Monggo. Wilujeng enjing selamat pagi Dek Niken Salindri. Wilujeng enjing sugeng enjing selamat pagi. Good morning. Wilujeng enjing Adik Niken Salindri. Sugeng enjing Kang Mas. Ngono kuwi. Enggak gitu. Jadi tanggap ning aja seto kan. Dengan agama hidup akan terarah, dengan budaya hidup akan indah, dengan ilmu hidup akan mudah. Nah. Siap. Iki sowan masih dalam rangkaian Hari Bayangkara, Hari Bakti Adiaksa dan Hari Koperasi. Siap. Isih semangat to, Dedek? Masih dong, Mamas. Namun kuwi saiki iki anut jaman kelakone. Iya. Gandeng sing sing nenggani sih kepareng. Nggih, tasih kathah. Lumayan. Alhamdulillah, kena diitung driji. Wis. Nek ditung driji sithik tegese. Ayo, ngaturke mau apa pamundute, Mas Gareng? Wonten gelang alit. Gelang alit dulu. Nggih, gelang alit terus Banyu Langit kalih Loro Asmara mau. Wah, ada juga Loro Asmara. Nggih, wonten. Oke. Ya. Iki gelang alit riyen. Gelang alit dulu. Siap. Iki pengendang Jayapongi sinten namine kok senes Mas Aryo? Oh, bintang tamu juga. Itu nanti yang bersih-bersih. Neng alun-alun. Ya, coba. Moga. Coba kaya ngopo? Iya. Iya. Ayo, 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 ayo. Pak Basri
iki, bar iki. Oh iya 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 bener. Ya tambahin dandang-dandang barangnya misalnya nanti komposer jangan garapannya kendangannya kayak ngono gambangannya kayak ngono kuwi karena kali tak digambangin komposer komposer ngelar apa kolaborasi oh jenengnya semua astabrata lele harap maklum kreatif ngono kuwi harap maklum co kreatif kuwi cocok aku terus ngono terus Mbak Niken, orang lali mengucapkan terima kasih loh Dik. Terima kasih. Dumateng Dinas Kominfo, iya, sing nimbali sampean. Okay. Karo Kang Sarto hari Bhayangkara. Luar biasa. Teruk. Eh? Di sing nang omah ya disopo to, para netizen-netizen. Oh iya, lumantar YouTube. Ya, para fans. Dik Niken kuwi sapa? Sing fans-fansnya di sapa enggak apa-apa. Ada Sanindi. Sanindi apa? Sanindi apa? Sanindi niku fans-fans kula. Heeh, ada kelompokan Sanindi. Terus wonten malih. Sinten nggih? Oh, kuatah sanget kok. Sing tasik mirsani niki wau tasik kathah sanget wonten ewon niki wau. Wah, iya. Aku saka fanku ya ana Dik Niken. Sinten Mas? Akbar Sehalam United Asu. Rumangsane pokoke tok sing duwe fan. Apa? Fanmu apa jenenge? Fanku to. Jenengku ki Badar Fans dadi BF. Ora enak jeneng B iki disingkat ora enak. Nggih niki wonten Pak Mujianto, Sarina, Ri Sutami, Tasik Mirsani. Oh, iya, wah, Tasik Pak Mujianto Kurgan. Nyuwun lagu niki Mas. Ditransfer sebesar 2.5 juta. Wah. Nggih, tapi nyicil. Nggih, oh nggih mengke kula kirim nggih nganune nomor rekeninge nggih.
sapa-sapa juga untuk penonton yang masih lenggah di lokasi di Nyegen. Wow, luar biasa. Ono sing nonton loh. Ono sing nonton ning kursi, ono sing nonton lesean, ono sing ning plorotan. Ono sing ngadeg, ya to sing ngadeg gak dulon sawangan. Awet mau loh wi wong 5 kuwi. Endi ta? Kalau wong 5 gede-gede kuning loh. Tuku ya. Patuk. Patuk. Oh Pak Ut masalah. Tak kira iki lak uwong kok betah men Pak Patuk. Nggih niki Mas Dalang wonten pamundutan. Apa? Cokro Kembang. Kali loro asmara dipinangkani kersane mboten ngantuk. Duet, duet. Duet. Duet yo kuwi lho. Pripun Mas Dalang? Sing seneng duet kae. Aku ki seneng aku duet. Nah. Alah, alah. Iya. Nggih. Oke, ra apa-apa. Dik, Akbar. Heeh. Ora masalah. Mas Badar nganu. Aku ndang, ndang ngene. Ora, ora, ora. Ora, ora. Ora wis, aku ki nggur nyengguyung. Nggur mangestoni, iya to. Kang, Mas. Kowe tak mangestoni. Heeh. Ora asmara. Heeh. Ya, niki pripun, Mas? Ya. Oke, monggo. Loro asmara. Oke, loro asmara. Ben kayang, duit. Heeh, oh, nggih. Kaya ngopo, Jajal? Mbiyen. Mbiyen wis tak tukak. Ayo. Anu, musik apa gamelan? Ya, berpacu. Loro asmara napa cokro kembang. Loro asmara wae. Gampang-gampang. Siap. Aduh wong kebus. Wong gremus. Anu sik wae. Buka apa ki? Heeh. Buka gender mawon apa drum? Apa ki nganggo musik ora to? Lah. Ya. Monggo Mas Muzer. Elok tenan. Aku seneng ya. Mas Muzer. Srep. Sering tapuk cangkemmu. Ora ngerti jenenge komplite kuwi sapa? Muzarella. Malah anu jenengan. Keju. Monggo ya buka. Monggo Mas Faris sugeng menikmati. Aduh wong manis nalikane asa pisan ketemu aneh akono kae akau
bagus. Ayo Mbak Sabar joget. Asik-asik. Ada Mas Badar ya. Ada di weekend Mas Badar. Oke. Kontrik. Manis nalikane asor pisan ketemu aneng bono kae agawang agawang angel dilalek. Gamelan. Gamelan. Jadi kita